Aku iki duwe tangga lemu. Nek bengi ora iso turu. Nek turu goleki tanggamu bareng teko nanggonku dadak kok njaluk aku. Kacu. Jaluk apamu? Jaluk apamu. Utangmu ana sauri. Nek gak sauri ya kene iku. Ngomong apa? Ngomong apa? Ngomong sing enak. Kelilipen yo. Utang duwe. Yo nyaur duwe. Lah utang duwe kok kate njaluk iku, he? Wis kebagusin potonganmu. Aku ora butuh duitku akeh ya butuh iku kok. Lah nggetmu lho. Kuat piro kon le? Loh, kuat piro? Ndok banyak. Wes delok ketok prajengane. Lah. Alo mae kok katene nampam. Tadi. Ya ampun kelilipen ki lho. Sik. Apa? Oh, keliru. Iki omahku, kamu kono. Keliru, kurang ajar. Kali. Pindah. Gununge gawedi. Lapo? Nek jambung titi arek. Ayo, kacek kong gak gelem nyaur. Sing dokon tak gawa petang dina petang bengi. Temen Utangku piro? Utangku piro? 15.000 dadi 20.000 nek gak nyaur. Apa oleh gak nyaur? Ya kudu nyaur, lah nek gak nyaur apa agamu tak gawa. Apa duweku, he? Lah kok duwe apa duwe apa? Apa sih gambare kok nyengiti? Wah, celingkur begenggek. Lho apa begenggek? Kon wong lanang lek gak ono begenggek kon nganggur. Katene gak nang begenggek katene nganggur. Aduh. Ayo. Antuk iki. Oh, warane glane. Kon duduk gak ono begenggek. Kate payengan kon. Kate nang ndi kon? Alah kok dadi rada pirang taun? Aku tak. 20 tahun. 20 taun. Iso. Buntu. Sik. Ora cocok Apa? karo nomor omahe. Ben bengi. Jane aku. Jane rada 20 taun sing. Pokok ra isin. Tanono. Titeni Ate apa? duit gak iso nyaur. Kon bengi-bengi tak tulis, tak lumano, tak lemge. Kowe perkara dhuwit, kate ngelem ge aku, Meneh tak utang nomor kali, jok kuwatir. Tak utang ke syariah. Aku iki seorang seniman. Menyawe aku ya lutrukan. Aku dadi dagelan. Aku banyak sing guyu cekak. Kowe golek kesempatan ya? Golek Kan kesempatan. duitmu gak nyaur-nyaur kok. Bener. Awakmu ora ngerti sih? Bendino mekar rene, cari arene. Bang titel-titel akeh.
gak ngetok-ngetokno wingi tak slompetno diri wedi. Heh? Gak ngetok-ngetokno kon. Jene meneng. Rusak Apa? menisan. Apa? Iya. Arene Lapo? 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 nantang kon. Loh, apa kamu tak medeni? Eh? Apa kamu tak medeni? Nantang kon. Apa kamu tak medeni? Jangan! Jangan! Jajan. Kene rondo rasane ngene anu. Iya. Ki, apa kabar iki? Tak ujuk catatku kok. Uang kok iso menemben kene utang, Apa? duwe iku ku duwe wedok. Terus lek duit wedok apa kok? Mana? Mana? Iya, kan utang mas tak kei. Terus? Kok mari ngono, utang duit gede jam motor tak kei. Terus? Terus mari ngono, aku gak kok kei. Gak tak kei apa kon? Gak ngetok-ngetokno kon. Eh? Kali uang ah. Nakale gelani. Utang kok ya nyaur. Nyaur tak sauri. Tak usah ngambung-ngambung ngono. Lah sapa sing ngambung? Aku ndemek iki. Uang kok iso. Iki lho bolongmu iki. Bolongmu. Cocok karo bolone. Ayo. Ah, jam. Aja. Udah kembar. Jejer. Si. Jumen Mas. Jejer ini padha tegak karo raine tadi. Lho. Ambune langu e. Iki bapakmu apa duduk? Aku. Bapakmu. Ibu ngendi? Imbuke mendelep. Ndelep apa? Mer, aja ngono, Mer. Mer. Kok medeni kok, Mer? Apa medeni kak? Ini, Kok, Mer? ya njol duwe ya. Oh, ya gato ngono. Kalau ya kapan aku merah bimbokmu? Ndek. Atlun. Hai, turun. Gal. Aku jawab.
duitmu gini. Apa? Engko. Susu. Susu, Mang. Endi? Iku mang kok ngene-ngene. Kone kok goblok. Ya susu mang aku. Ro kon. Ro. Lah kok gak umi? Ayo, Min. Ayo, Min. Cem, boleh kucing. Amir. 10.000. Hah? Nama Don. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ben. Pak Taji. Koplo. Oh, goblok kakekmu ngono. Kok gelek gundul kok. Dia nih. Kok? Kucing. Iko Rano. Kok kan dibentas ya? Jengket tas. Mer ngono mbokmu gelem ngingoni anu. Apa cik? Mbokmu lapi. Abune langu. Wong kok ngono saya wong keplek. Lah katene. Aku lho, kupingku juga. Kupingku lho juga. Loh. Kok dulu matamu. Alah ora ngurusi tangga. Tangga nek tuku sepeda mentor ya melok tuku sepeda mentor. Goblok. Ya. Lek cara kene ku gak sepeda mentor, sepeda motor. Lho, Dadi wong kok aja goblok-goblok nemen makane mangan sekolahan, sepeda motor gak sepeda mentor. Ngerti ya? aku jange tuku sepeda mentor. Sing jenenge Ki Suzuki Hondawati Yamaha. Balekno petekku. Heh? Balekno petekku. Sing ndoke kok colong. Lah, Kok balekno apa gak? Lek gak kok balekno ndoke petekku tetep jam kamu. Ayo. njoke nduk gunungmu. Lho, Njoke dhewe lho gunungmu. lah apa kok nduk gunungku? Kok ndok lho kok gawa kon nyolong. Apa? Anu duwe ah. Anu duwe tak gak? Nyalok apa? Mau apa? Nyalok apa? Nyalok nabi buku? Jopes, rabekne ibumu. Mir, pejuan mir. Tak putusane iki, tak mutus iki medine. Sebulan ya dia. Iya. Sebulan Iya. Pira-pira kecelakaan aku ya sepura mir ya. Alah, abune langune. Kan boleh dituku ya. Iya, dituku beras. Nang leken. Lele, Mer. Mir, mulai iki goncengan ya. Cegaten ya. Gonceng. Padha mlakune. Mana bom? Gobong. Risan. Loh, lu kene. Ayo, lu main sama aku. Aja. Ayo balik nang ndokku. Wis aja nek ngalih lali. Ndok apa? Ndoke petik. Ndok pete. Iso. Dikit dhewe. Loh, tak coba-coba lho ya. Dikin. Kon ero.
Jikin. Ya, Ecep. Cek. Lah iki apa? Hei, iki apa iki? Ayo, iku. ndokmu. Aja ini nabrak ini. Lah iku apa? Ndok. Kok bojok. Cek, ora ngurusi apamu. Lah lha apa kon ngurusi aku? Aku ya ora ngongkon kon ngurusi aku. Heh? Aku tak ngebel anakku. Lah apa paling anakmu mak budal nyundel? Lo gak apa-apa nyundel anggere gak bolong. Halo, halo sayang. Sayang kamu di mana? Katanya di Arab Saudi. HP nendi? Eh? HP nendi? Urate HP ini otomatis. Otomatis. HP nendi? Otomatis. Ora nek HP ini kok sayang-sayang wong anake budal klobok ae kok Hongkong. Halo sayang. Halo sayang. Halo sayang, kamu diklobok apa, Nak? Gak apa-apa kamu diklobok tapi bapak kan sayang kamu. Ada tonggo Eri nak. Eri, kalau matamu budak kayak anakku lho. Tahu. Anane tukaran tonggo kurang ajar saben dina gawe jalan galare ditaleni telur buyar bareng tonggo bokonge terus ambyar tak ampanane Nyanyi. Iki main gole wak polo. Enggak terus. Wak polo ben dino kerja. Wong anake ra kudu nyanyi. Aduh. Belajar setting kan gak remak. Ya jaluk ae jaluk apa lo? Lah apa kon? Aja gepui wak polo ta awakmu. Aku. Lah pane jaluk jeng. Pantes. Rene enak. Ini nak. Iya nak. Ajane bapakne gatelen. Lho gatel tak kukur dhewe. Timbang awakmu gatelen gak iso ngukur. Sanana. Aku kangen lho Pak, mbek sampean makane aku ki mule. Lah karo apa? Kok karo anake dhewe kok tangane celuk. Ya apa-apa ini anak saya, berapun saya nyambung, berapun saya paku, ini kan anak saya. Hak saya, kamu apa mengurusi saya dong? Kecil diundang ya Pak yo. Oh, kecil tak udang, atau gendong. Kok begini nguyui aku ya? Pantes anak bapak padha bakire. Tak aku bakar kan bakar. Kene dilono bakir ya Pak. Eh? Kene dilono. Gak apa-apa nak, bakar gak apa-apa. Yang penting waras. Nah ini gak waras nak. Wong bakir kok sing penting waras ndok ndi to tadi. Ya ampun kelilipet. Sok plak. Loh, nek ditampani duwe oleh ngondol. Nek tampani. Apa? Aku dilono ngondol. Kamu sih. Tapi anjene iya. Kacau. Kacau ngatu. Hah, piye anake ngaku? Aduh. Iku dongkele goblok. Gampang aku kerja ndok Arab kok. Ya. Loh, apa maneh digawe nang Arab? Gak tambah loro sih. Anakku itu kerja di Arab di pabrik tekstil, pabrik kain, ngono lho. Apa? Yo pabrik setekstil, yo pabrik kain, ngono. Yo. Kerja nang Arab ya, Pak ya. Ya kerja ndok
dodol sabun. Le. Sabun sih, Pak. Sabun apa? Ya sabun wangi ngono kuwi sih. Lah, lah aku kok kan dilarang. Loh, gepuk maneh diaput. Ayo, Pak, walesen, Pak. Sepadan tuh. Tak bukan bongko. Ini kamu emosi aku ini. Loh, aku ya iso emosi. Apa kandha sing iso emosi? Apa aku tak berdani drama ta? Gerota. Gerota. Ayo. Aman. Kamu sotek. Ini nak. Kamu jangan mendengarkan urusan tetangga. Tetangga itu ada paribasan cara Jawa menang ketok tapi gak iso tombok. Kan begitu. Apa nak? Kuat. Iki lapo jebul. Ngomong aku dhewe kate lapo. Batese. Batese kenapa iki gede kok aku gawe. Sing tuku gedeke sapa? Acep batok-batok iki sapa? Awakmu. Lah iya. Lah aku kan sing tuku. Kon sing tuku aku sing batok-batok sing gawe iki sapa? Yang sing gawe wong loro. Ora, gawe wong loro dadi arek. Gawe ijen apa yang iso dadi arek? Ora iso to? Apa? Kula wis jangan ngomong anakmu. Ada apa sayang? Duitnya 5 juta itu loh, tak kirimi ku rupa 5 juta tak gawe tuku kulkas. Carane beker. Tremo saya gak gablek tuku kulkas. Kulkase ndok kono ndok buri. Tak geto kebon sing ngombo. Soalnya kulkasnya bukan sembarangan kulkas. Kulkas itu adalah panjangnya lebarnya 100 meter, musuh 1,5 kilo. Terus kapanane sama njaluk TF-an 3 juta iku sampe getu apa? TV nak, TV. Tak getuku HP, barang. TV ya, Pak, TV ya. TV 350 in. Nah, HP-ne ukurane tipene 1400. Jadi gila awakmu di Amerika. Ulek-ulek gak gablek ngomongno HP. Arab kesumbungan. Apa ta, Pak? Tuku iri. Ya ngene, Nduk. Ono regane tangga kok. Wong ngene iki ya ngene iki. Alah kon turu tak hingkek, tak uyui tototmu kon. Terus kapanane sama njaluk transferan 2 juta sampe getu apa? Tak getuku pate. Pate untu. Gila nih. Terus sing terakhir 1 juta aku ro iku Apa? sama dengri bondingno brengos sih. Asu. Thomas brengah di rebonding. Ketorong ruwel. Dek, Iya, Pak. biasa lambungmu kok minggir-minggir nak. Saiki kok menjadi hitam. Terus sapa nak sing nyokot? Tangane ku ora usah kate jail-jail. Alah, nek rondo kebelet cemburu. Sorry. Iki keliring ngene, Pak. Oh, keliring ngono kuwi. Warna ngene. Heeh. Saiki ngene nak ya. Sik, Pak, aku iki gawe oleh-oleh teko Arab. Apa nak? Iki sama nak jare loro-loron sih. Heeh. Makane tak gawano air zam-zam. Loh, jadi ki air jam. Sen deloki. Iya, Pak. Iki jam-jam. Heeh. Lah wong mari digawa tukang becak banyu kecawik kok banyu jam-jam. Ngawur, Pak, iya. Ya ngono ndak. Tonggo eri ku sak ucap-ucape. Barno menelak bongko-bongko dhewe. Lah iya iki. Kok mari kecawik kok banyu jam-jam. Ada iki tanggo ku yo kenek, Pak. Iya, gawe ngrupiah bapakmu lho. Tak lewegi ya nak. Lewegi. Pak, iki sampean kok muncrat-muncrat. Anane muncrat mergo konjal.
Nak. Iya, Pak. Istirahat. Oh, tak gawe kopi ya, Pak. Ha, Ya. istirahat. Iya, tak gawe kopi ya, Pak. Heeh. Jaluk gula sing teko ndi? Teko Teko Amerika. gula sing gorong umum. Teko Amerika, teko Arab, teko Bapakmu aja dikai Asia. gula akeh, bapakmu nek kenceng manis. Kopi ya teko ndi, Pak? Kopine teko Jordania. Jordania. Gulane teko Asgede. ngono teko Keduren, Ji. gulane teko ngepel kerep. Jempol kerep ya. Ya wis ya, Pak ya, tak gawe gula ya, Pak. Iya, iya, iya. kok gula. Tak gawe kopi ya, Pak ya. Heeh. Iya nak, iya nak. Iya nak, iya. Liwat kene kok. Aja metu kono nak. Tak oleh, Pak. Iku golek turune gudiken. Kono. Ah, kono. Aja katik nuwesno. Iku golek turune gak bener-bener tok. Pantes anake keturunane dandang goleng ya ngono kuwi. Dadang goleng. Ya, Goleng ya. raimu ngono. Iya, aduh kan. Aku iki ngombe banyu jam-jam. Bendina enake ra karuan. Bareng ngombe nikmate mariang. Enek tawa kepingin dadak kok nyolong gedang. Ayo ndak gawe. Ayo ndak gawe. Gak wis somben. Alah. Ya tenan cobe. Wis bengi. Ora iso ki. Ora iso. Gak normal. Ora iso gawe grojo. Ya ana cobe. Ngene, cobe. Afin. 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 Angka ya wis kowe. Kok digerojo kaya udan. Saiki ganti kowe ya. Yang ngene padha telese. Ayo, lane. Anak wedok ya ngene. Nek wong tuane gak umbah-umbah, nek wedok jumbah-umbah. Nek wong tuane guru ngadang, anake wedok sing ngadang. Lantas iki aku. Kafa. Nek, terus piye ngene iki? Eh? Kok aku mulai piye? Saya tak ucap-ucapan aku latisen. Ini sayang. Masih silakan toko gedine kaya apa ngene. Ini tak kebasi sayang. Loh. Ini loh. Sebenarnya segenap ta? Sebenarnya. Iki muntir. Banget. Ini tak runding. Apa? Mulai mulai aja nunut sapa-sapa. Terus aku nunut sapa? Nunut aku. Karo ngono. Langsung tak sikat. Aduh. Kita nolong kon mene. Sampe tak uyuhi cocot. Ayo, glani. Kon. Apa? Apa ngandalo apamu kon? Loh, aku yang ngandalno anakku. Walah, lanang iki. Kon tok tak sing duwe anak. Eh. Masih aku ya duwe anak, anakku ya kerja nang gone luar negara. Luar negara ndi? Loh, Jepang. Walah, Jepang kita tembang Mbak Endang apa bojone tambang. Ki lho anakku. Aduh, anakku. Anake gendeng mbokne ya gendeng. Ngene. Mak, lah aku sepen ora amel bedas iki.
Betis sacuan lho. Pedes aja dijak ngomong mah. Ngomong betisnya. Wis jarno tanah, jarno nah, sementing kok iki awakmu iso mulih. Pedes iku ya wis biasa ngono kuwi nah. Sementing iku ibu kangen yo nak yo, sampe nek mulih ngene iki ibu ayam, ana ewange ngono nak. Ngono aku. Yo yo. Ibu nek awakmu ndok luar negeri. Temen. Suwe gak tau kepethuk. Suwe ora tau jamu. Jamu godhonge suwe. Suwe ora tau temu. Temu pisan disuwe-suwe. Aku tas mulai, Bu. Awakmu nggawa oleh-oleh apa kanggo ibu nak? Tak gawan oleh-oleh teko. Ah, digawakno lendes. Tak gawan oleh-oleh iki, Bu. Apa nak? Ya, iki nang gone kene gak ono. Iki oleh-oleh teko Taiwan. Teko Taiwan. Loh, gak Taiwan. Bu. Kudu Taiwan, leng Taiwan. Iki oleh-oleh teko Jipung. Lah, Jipung iku ndi? iku lho nang luar negeri lho. Jipung iku ndi? Jipung iku Aduh kelekmu Pak Jipung. nang gone Jepang, Bu, nang gone Jepang. Oh, Jepang. Iya, nang gone Oh, Jepang. kok Jepang. Iya, wis pangano. Wah. Gedang teko Jepang. Nah. Gedang teko Jepang. Tonggo jelas ngiler, Bu. Jelas ngiler. Saiki Iya. tak pangane nak sampean mlebu. Istirahat to Yo, sampean. aku yo kesel. Ya, istirahat to ya nak. Ojo ngrungokno kethek lho. Tenang. Iku ngono ibaratnya kembang dilem. Nek dikai dilem, gak dikai digulem. Ya wis ngono kuwi tangga nak wis Lampung reken Jarno, ngono. Jarno. Senengane sing ngono kuwi Ha. ibu ae ambek mbokmu ya. Aku tak istirahat dhisik ya, Mbak ya. Istirahat Iya, ya iya. nak. Oke. Iya, Nak. Mama, biasain ngasak keceluk mama. Mama nanti ngasak. Timbangane awakmu diceluk go. Lho enak go. Enake. Enak go mergo wis tuwek go. Aduh. Hei, kamu kan omahku. Mangan gedang dulur duki Jepang. Apa jaran kepengin? Gak ngurus. Mangan gedang. Aja mangan gedang wedo-wedo aja mangan gedang. Apa? Mundak klunyon. Golokane kulo klunyon. Gak oleh mangan gedang. Gak oleh. Saya jajal panganan. Serakatan. Asu. Enak banget gedang dari Jepang. Tak mesti kepingin. Rasaku lah nyokot di mati loh. Keseretan. Pak Polo yang ngono, gak kayak gedang kok yo sepet jentah. Bacot. Cepet-cepet sawane mentah tak empet-empet tur aku ora betah dong. Apa? Kone tangga karo aku. Terus apa? Kone gak iso nyadari. Tak tempuh tak jalur hukum kon. Le, aku kok sadar apa ket mangan kula sadar aku yo gak menjem. Sik, Gak ngetemu ketemu utangmu lah diputusi. lho, urusan utang-utang di. Lah kon winganane tak kei. Gak koyo tom. Conggo kon nang klobok wis bayar piro?
Iya. Kon nang Kobo iki wis bayar piro? Sedangkan kon tak kei ping piro? Heh, sedina munggah ping papat. Aja apen-apen lali kon. Munggah aku terus bingung. Mari ngono, munggah. Terus mari ngono wis. Eling utangku iki. Terus njaluk neh. Sungguh kok ane ku nang komplek wis bayar ping piro? Bayar piro entek piro? Oh, dadi masalah iku. Jaja sih, Dadi kok- kaget kowe nggonku barang gratisan. Akarku gratis ngono. Lah utang pajak caur. Lah nek kon tak kei ngene. Kaget mulah. Dol-dol aja gelem nek diutangi rondo. Engko tambah dikai bor utange. Wong kok iso. Ayo saiki. Apa? Apa? Saiki anakmu karo anakku iki wis kadung padha senenge. Anu ora setuju karo aku. Terus Nah, terus keputusanmu piye? aku gak setuju ndek besan awakmu. Pokoknya Aku yang ngono ora setuju bebesan awakmu. Saya pijetana sik sikilku. Aku mijetimu tapi kok buru maneh. Wah, tapi kok buru Nemu. Ayo. Aku gak setuju. Wis luwih becik anakku tak olehno wong Australia. Apa wong Kamboja? Alah Kamboja apa? Kok Kamboja. Ya, wis kok ngene iki. Wis gak apa-apa. Gak apa-apa le. Tengono marang ngono tinggalen. Kok tak tolong apa kon? Nak. Nak. Iki ngono bosku. Jare ngelai aku. Ngene nak. Saiki lah guru-guru demek atuh. Saking ngene nak. Saiki kon seneng karo anake tangga sebelah. Iya, Pak. Iki seneng temen apa seneng-senengan? Seneng temen, Pak. Seneng temen. Iya, Pak. Saumpama gak tak olehno haret anake tangga sebelah. Sak mati ya, Pak. Mati. Iya, Pak. Ojo nak, ojo mati. Kok mati tak goleki nanti nak. Lah iki Aku yang ngono, Mbok. Awakmu piye le? Aku seneng anak tangga sebelah iki lho. Ojo nak. Kon katene tak olehno anake Bu Camat musikan nak. malah Lah, camate lo druk ah. Lah aku gak seneng seneng tangga sebelah iki anak tangga sebelah iki. Anake tangga sebelah iku keturunane wong gak jelas. Yo Jelas sing ngene kok. gak jelas. Bapakku anake seneng, Mbok. Saking ngene nak. Seneng anake. Dene nek iki wong tuane gak seneng. Meneso ayo geno glangsing ae. Iya, Pak. Dilebono glangsing buat berantas. Dimutilasi ayo, Pak. Yo. Dimutilasi. Wis gelem wis gak apa-apa nak. Ayo. Mangane mbok dimutilasi. Wis. Wis gak apa-apa wis. Sadar? Yo. Nah, saking ngene. San besan. Nek biyen ya Ora usah gandeng-gandeng lek. budal nyusu kebon. Ya, saiki diwalik. Terus Ya, gudele ya nyusu kebon, kebone ya nyusu gudel. Wis nek digolekno dina sing apik, wulan sing apik, tanggapno Ludruk Budi Wijaya. Nah, Sing bengi iki ditanggap karo Pak Polo, Yusuf, Kajati nyunatno, ya mang ya wis tak dongakno akeh-akeh. Saiki awak dhewe ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur. Wong pancene ya campur sari, mari pelawak ya wis, nek ludruk ya sak lakone. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.